Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد معاشر المسلمين sekalian bahwa jamaah bahwa sesepuh bahwa sesepuh dan bangsa di Nampung bil khusus bapak masjid dan bangsa hormati dan seluruh jamaah apa itu rahimani rahimakumullah. Ya Allah Ta'ala sahari rahmat semoga berkah teman-teman kita seluruh. Alhamdulillah seluruh puji dan panuwun dan satu tujuan tentang sedihan Allah tasih paling pinter-pinter kalimatan karahajan, kesehatan, kesempatan sehingga meninggal menikah kita dipun tarangaken Allah Ta'ala saged makempal manunggal kita akan semalipun cicipan kita selaku umat Islam ya menikah kan sekapur jadi menggayuh timbul kalau mempati mendai ilmi agami tolak ilmi menjadi pemahaman. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala akan sampai itu teman-teman kita dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi ilmu ingkang manfaat sehingga saged kita amalaken hingga dados sangu dados bekal kita samangke direka ing dalam kita ngadepi panggesanan kita dalam dunia kita dan dados bekal sangu ulan panjenengan sedaya samangke wonten ing panggesanan kita ing selambungipun wonten ing akhirat. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang tansah dipun-pun Allah Ta'ala. Wilayah kita dan pengawasan dari kita mereka, insya Allah kita dari merasakan, kita dari merasakan jadi kebaikan kalian amalan penggugur dosa, amal-amal ingkang saged rusak, ingkang saged mengguguraken, ingkang saged gogrokaken dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya. Kalau itu rahimahumullah, kalau anda malih pindah malih pilih kita sedaya menika menungso ingkang boten luput saking tumindak dosa. Di satu dinten mesti tumindak dosa, rinten lan dalu tindakaken maksiat utawi tumindak lepat dumateng Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi ngendika kullu bani Adam khata. Saben anak Adam, saben menungso iku khata, asring. Mesti asring sering nindakake dosa utawa maksiat. Wa khairul khata'in at-tawwabun. Ananging sak becik-becike wong kang tumindak luput
Saapi-api wong kang tumindak dosa lan maksiat yaiku wong-wong kang gelem bertobat marang Allah Subhanahu wa taala. Lan Allah Subhanahu wa taala menika tresno apa itu. Allah taala tresno dumateng tiang-tiang ingkang remen mertobat dumateng Allah taala. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sak temene Allah iku tresno marang wong-wong kang tawabin. Tawabin menika tiang-tiang ingkang asring ingkang remen mertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nyuwun pangapura, nggih, nyuwun ampunan saking ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, wangsul kita kembali nggih dumateng ngarsipun Allah taala, kembali mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kembali kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah nggih hamba-hamba Allah yang akan dicintai. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Wonten ing pepanggihan iki sampun dipengker kita sampun aturaken amalan ingkang kaping sekawan lan kaping gangsal ingkang saged ngapusaken saged ngguguraken dosa-dosa lan kaluputan kita. Injil menika yang kaping sekawan, amalan ingkang kaping sekawan injil menika meneladani Kanjeng Nabi. Nggih, mencontoh mengikuti Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Derek sunnahipun kanjeng Nabi. Derek piwucalipun kanjeng Nabi. Derek ajaranipun kanjeng Nabi. Mengikuti sunnah Nabi. Ini amalan yang keempat. Ingkang saged dados penghapus dosa. Saged dados penghapus dosa kita. Mengikuti ajaran baginda Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari perkataan beliau kita ikuti. Bagaimana beliau berbicara. Dari perbuatan, yaitu tumindak beliau. Bagaimana beliau berbuat, bagaimana beliau bersikap, bagaimana beliau melakukan suatu perbuatan ya kebaikan, maka kita ikuti. Demikian pula bagaimana beliau berakidah, bagaimana beliau beribadah. Sedaya kita nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan sampai bagaimana beliau memakai pakaian, bagaimana beliau mengenakan sendal. Memakai sendal ini juga ada tuntunannya. Contohnya, contohipun ngagem sendal utawi sepatu, maka kita dianjurkan, kita dicontohkan ya untuk memakainya terlebih dahulu dari yang kanan. Dari yang kanan terlebih dahulu. Menawi ngagem rasukan, ngagem kelambi, utawi ngagem celana semanten ugi, nggih ngagem sendal menika ya kita mulai terlebih dahulu ingkang tengen langkung rumiyin. Kanten Kanjeng Nabi menika remen nggih, remen piyambakipun ngagem rasukanipun dipun milai kanthi bagian ingkang tengen langkung rumiyin. Menika contoh. Kalau dalam hal perkara-perkara yang kecil ini ada tuntunannya, maka terlebih lagi perkara-perkara yang lebih besar. Dan kita diperintahkan untuk mengikuti tuntunan dari beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana beliau beribadah. Pripun Kanjeng Nabi yang pripun nindakaken
salat. Nggih. Pripun Kanjeng Nabi menika saum utawi siang. Pripun tuntunan Kanjeng Nabi menika donga. Pripun Kanjeng Nabi rumiyin zikir. Pripun Kanjeng Nabi rumiyin maos inggih menika sholawat lan sabiturutipun. Sampun wonten tuntunanipun. Kita katun derek tuntunan-tuntunan Quran. Nah, sinten ingkang kersa nderek tuntunan Kanjeng Nabi di dalam perkataannya, di dalam perbuatannya, di dalam akidahnya, ibadahnya, muamalahnya, dia mengikuti Kanjeng Nabi, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah akan mengampuni kalian dan akan mencintai kalian. Ya. Allah akan mengampuni dosa-dosa kita dan Allah akan mencintai kita menawi kita menika kersa nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi. Mboten tuntunanipun Ustaz fulan utawi kiai fulan utawi ulama fulan mboten. Nggih. Ustaz fulan wal alam itu tidak punya tuntunan. Nggih, tuntunannya Ustaz itu juga Kanjeng Nabi. Maka Bapak Ibu rahimahullah, sedaya kaum muslimin, sedaya umatipun Kanjeng Nabi wajib wajib nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantos-ngantos wonten para ulama menika ngendika sangaripun Imam Sufyan Ats-Tsauri ngendika, "Inis tata'ta alla tahukka ra'saka illa bi asarin faf'al." Nggih. Imam Sufyan Ats-Tsauri ngendika, jika engkau mampu untuk tidak menggaruk kepalamu kecuali dengan landasan dalil, kecuali dengan tuntunan Kanjeng Nabi, maka lakukanlah. Sampai menggaruk kepala. Mungkin sirahipun menika gatel utawi mungkin aspalipun gatel. Piye carane Kanjeng Nabi rumiyin napa garuk-garuk badanipun? Menawi saged nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi, iki pun ngendika Imam Sufyan Ats-Tsauri, monggo lakonono. Nek sliramu iso nderek nggih, sliramu ngerti piye carane Kanjeng Nabi niku garuk-garuk ngukur. Niki Pak, ngukur nggih, ngukur. Sanes ngukur panjang pendek satu bukan mengukur niku mengukur nggih. Mengukur ini menggaruk. Bapak Ibu rahimahumullah, inilah nasihat atau salah satu perkataan para ulama kita di antaranya adalah Sufyan sampai dalam hal menggaruk kepala atau menggaruk badan yang gatal. Kalau kita bisa mengikuti tuntunan Kanjeng Nabi bagaimana cara menggaruk badan yang benar, kalau kita bisa lakukan maka lakukanlah. Lalu rahimahumullah, ini pentingnya kita untuk selalu mengikuti petunjuk, mengikuti tuntunan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam setiap gerak-gerik kita, terlebih lagi dalam hal akidah kita, terlebih dalam hal ibadah kita. Ya, sehingga kita tidak boleh kemudian membuat inovasi baru ya dalam ritual ibadah kita. Karena ibadah itu sudah dijelaskan oleh Nabi kita Muhammad. Sedangkan perkawis ibadah menika sampun dipun jelasaken dening Kanjeng Nabi. Piye carane salat, piye carane zikir, apa sing diwaos menawi zikir, piye carane sedekah, piye carane poso, piye carane umroh, piye carane haji, piye carane bermajelis ilmu, piye carane ngaji dan seterusnya. Ibadah-ibadah kalau mau sampun dipun jelasaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kantun derek. Kita kantun derek tuntunan kalau mau. Salajengipun Bapak Ibu rahimahumullah,
amalan ingkang saged dadosaken dosa-dosa kita dipun apunten dening Allah sampun kita aturaken ugi nggih menika minangka murojaah ingkang kaping gangsal nggih menika berwudu nggih berwudu wudu menika setunggalipun amalan ingkang saged ngresiki nggih dosa-dosa lan kalepatan kita dumateng Allah Ta'ala. Sampun kula aturaken dalilipun. Lajeng kaping 6 Bapak Ibu rahimahumullah amalan ingkang dados penggugur dosa lan kalepatan kita inggih menika salat wajib. Nggih, salat wajib menika dados setunggalipun amalan ingkang saged ngguguraken dosa-dosa lan kemaksiatan ingkang kita tindakaken. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring sabda ing setunggal hadis Kanjeng Nabi ngendika ara'aitum law anna nahron bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat. Kanjeng Nabi nyuwun pirsa dumateng para sahabatipun. Bagaimana pendapat kalian? Para sahabat, kira-kira bagaimana pendapat kalian jika di depan pintu rumah salah seorang dari kalian nggih menawa ana ing ngarep omah sira iku ana salah sawijining kali sungai nggih misalipun niki griyanipun Pak sinten merah Pak Sep Pak Sujat tahu mboten niki oh Jakarta misal contohipun griyanipun Pak Sujat niki wonten ing ngajeng griyanipun wonten apa sungai wonten kali lajeng Kanjeng Nabi ngendika banjur dheweke adus ana ing kali iku nggih adus ping pinten ping 5 saben dintenipun nggih Pak Sujat gadhe griya niki wonten ing ngajengipun griya wonten apa kaline Pak Sujat niki saben dinten adus wonten ing kali ping 5 lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa apakah masih akan tersisa kotoran yang ada pada dirinya kira-kira para sahabatku kira-kira yen wong iku adus ping 5 saben dinane ora ing kali kuwi kira-kira isih ana reget apa ora sing isih tersisa rasih mboten napa wangsulipun para sahabat nggih qalu la yabqa min darnihi syai'un iki wangsulipun para sahabat tentu tidak akan tersisa sedikit pun dari kotorannya wahai Rasulullah adus ping 5 nggih nggih secara umum mestine resik nggih sedina adus ping 5 tentu kotoran-kotorannya akan bersih. Faqalu la yabqa min daranihi syai'un para sahabat menika tentu tidak akan tersisa sedikit pun dari kotorannya. Qala lajeng Kanjeng Nabi menika fadzalika mithlus shalawatil khamsi. Itulah perumpamaan sholat 5 waktu. Yo ngono kuwi. Yo ngono iku perumpamaane sholat 5 waktu. Nggih. Pilih yamhullahu bihinnal khotoya. Allah menghapus dosa-dosa dengan sholat tersebut. Ya Allah badhe
paring pangapunten, Allah badhe mbusak, ya Allah badhe ngukuraken dosa-dosa kanthi apa jalaran salat gangsal wekdal para. Bapak Ibu rahimani wa rahmatullah, menika kautamanipun apa? Salat gangsal wekdal. Saged dados jalaran dipun apunten nggih. Matur suwun Mas, jazakallahu khair. Insyaallah. Nggih, gangsal hadiah. Masyaallah. Saged dados sebab nggih ingkang jalari dosa-dosa kaluputan kita, kemaksiatan kita menika dipun apunten, dipun guguraken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimakumullah, salat tentu bukan hanya sekedar gerakan badan semata. Ya, salat kita bukan hanya sekedar gerakan badan semata. Namun lebih dari itu, salat itu merupakan gerakan yang mendatangkan berbagai manfaat. Nggih, ingkang ndumukaken kathah sangat manfaat saking salat ingkang kita tindakaken. Saya memberikan manfaat wonten ing kadonyan menika, manfaat duniawiyah lan ugi manfaat ukhrawiyah. Manfaat di dunia maupun manfaat untuk akhirat kita. Manfaat untuk akhirat kita adalah berupa apa? Pahala. Sinten ing nindakaken salat gangsal wekdal tentu kemawon piyambakipun badhe pikantuk ginanjar pahala piwales saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika manfaat dari wonten ing akhirat sakmenika. Lan ugi manfaat akhirat menika saking salat ingkang kita tindakaken inggih menika dipun apunten dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya. Nggih, salat ingkang kita tindakaken menika dados jalaran dipun apunten dosa-dosa lan kemaksiatan ingkang dipun tindakaken. Masyaallah muslimin rahimani wa rahimakumullah. Begitu juga manfaat dunia, manfaat kadonya saking salat ingkang kita tindakaken injil menika dipun sebataken bilih salat ini merupakan kesehatan kita. Ingkang saged menjadi kesehatan badan kita antawisipun menawi kita rutin anggenipun nindakaken salat. Salat 5 waktu. Ini akan menjadikan badan kita sehat. Demikian pula penghilang penyakit. Yang menghilangkan penyakit. Itu sebab, tentunya sebab penyakit menika saged ical saking badan kita, saking jasad utawi saking jiwa kita menika jalaran salat ingkang kita tindakaken. Jika banyak orang yang melakukan olahraga, biasanya kan kathah tiyang sing Masya Allah, olahraga rutin, saben enjang niki melampah-lampah, nek ten Klatar biasanya asring kula ngertos bapak-bapak biasanya ibu-ibu rutin jalan pagi bar subuh niku pun rame itu mlaku-mlaku. Ya. Bapak Ibu rahimakumullah, menawi kathah sameneika tiyang ingkang nindakaken olahraga rutin saben dinten. Jalan-jalan, jalan pagi, senam, sehat, lari untuk membakar kalori di dalam tubuh kita, maka Bapak Ibu rahimakumullah, salat 5 waktu ini pun akan membakar dosa. Salat 5 waktu inilah yang akan membakar dosa plus akan membakar kalori di dalam tubuh kita. Kalau kita rutin mengerjakan sholat, bukan hanya kalori yang akan terbakar, tapi juga
dosa-dosa yang kita kerjakan akan ikut terbakar. Artinya akan terhapuskan dengan sebab sholat tersebut. Imam Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala ngendika ya wonten ing setunggalipun kitab Zadul Ma'ad jilid kaping sekawan halaman 300 sekawan. Nggih, jilid 4 halaman 304. Beliau ngendika pilih sholat itu mengundang rezeki. Nggih, sholat menika dados mengundang rezeki. Nek pengin rezekine lancar pramila kedah jagi sholatipun. Nggih. Salajengipun Imam Ibnu Qayyim ngendika bilih salat menika menjadi kesehatan, menjaga kesehatan badan. Ugi salat menika menangkal penyakit. Salat mengundang rezeki, salat menjaga kesehatan, salat menangkal napa? Penyakit. Salajengipun kaping sekawan salat menika mengusir berbagai penyakit, lajeng salat ugi menguatkan badan. Nggih. Nek badane lemes, loyo itu berarti kemungkinan salate kurang. Nggih, salatipun kirang. Nah, nek pengen badanipun sehat, kuat, berikas waras menika kedah dipun jagi salatipun. Karena kan salat menika menguatkan apa? Badan dan juga menguatkan hati. Menguatkan hati, bukan hanya badan tapi juga menguatkan hati dan juga mencerahkan wajah. Mencerahkan wajah dan juga membahagiakan jiwa. Membahagiakan jiwa dan mengusir kemalasan. Mengusir kemalasan. Niku keutamanipun apa? Salat menika dipun sebat dening Imam Ibnul Qayyim rahimahullah taala wonten ing kitabipun Zadul Ma'ad. Kata sangat Bapak Ibu keutamaan utawi fadilah keutamaan keistimewaan dari sholat yang kita lakukan. Pramila monggo kula ajak dumateng pribadi kawula sumrambah jamaah sedaya monggo tansah kita jagi sholat gangsal wekdal kita. Ampun ngantos keteteran anggenipun nindakaken sholat gangsal wekdal. Wayahe subuh nggih subuh enggal-enggal wudu, enggal-enggal tangi wudu nindakaken salat subuh. Nggih. Enggal-enggal tindak datang masjid salat subuh berjamaah. Nggih. Wayahe luhur semanten menawi sampun mireng azan zuhur Allahu Akbar segera kita bergegas mengerjakan sholat zuhur. Kita datangi masjid untuk sholat berjamaah, sholat wayahipun asar semanten wayahipun maghrib kita berusaha semaksimal mungkin untuk bisa menjaga sholat 5 waktu karena keutamaan yang luar biasa yang telah disebutkan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala. Rahimahullah salajengipun amalan ingkang kaping 7 ingkang saged dados jalaran dosa lan kalumutan kita dipun apunten dening Allah. Amalan ingkang kaping 7 ingkang dados sebab dosa lan kemaksiatan dipun apunten dening Allah taala injih menika siang Ramadan. Napa Bapak Ibu? Siang Ramadan. Siang Ramadan menika amalan ingkang kaping pinten? Kaping 7.
ingkang saged ngguguraken dosa-dosa kita. Bapak rahimakumullah, Ramadan tentu adalah tamu yang istimewa. Tamu yang kita nantikan kedatangannya. Siapa di antara kita yang tidak ingin bertemu dengan bulan Ramadan? Ramadan adalah bulan yang mulia, yang dinanti oleh orang-orang soleh. Ya. Orang-orang soleh, orang-orang yang baik, orang-orang yang taat kepada Allah menanti kedatangan tamu yang istimewa itu. Ya, tamu ini adalah bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan Allah menurunkan Al-Quran ini. Jadi, Allah menurunkan Al-Quran di bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Quran. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan alladzi unzila fihi Quran, yang diturunkan Al-Quran di dalamnya. Maka bulan Ramadan adalah bulan yang istimewa, bulan yang penuh dengan keberkahan. Allah Ta'ala membuka pintu-pintu surga dan menutup pintu-pintu neraka. Tidak ada bulan di mana Allah membuka pintu surga dan menutup rapat-rapat pintu neraka kecuali pada bulan Ramadan. Plus, ini ada bonusnya, pada bulan ini Allah membelenggu, Allah Ta'ala mengikat musuh bebuyutan kita. Sinten itu? Setan. Wasufidatis syaitan. Dan dibelenggulah para setan yang durjana. Lajeng wonten ing wulan Ramadan menika wonten setunggalipun dalu. Wonten ing setunggalipun malam yang spesial, yang lebih berharga, yang lebih baik, lebih utama daripada 1000 bulan. Ya, 1000 bulan niki setara kalian pinten tahun? 83 atau 84 tahun. Satu malam, ya, satu malam itu setara dengan 83 tahun. Nah, satu malam ini lebih utama daripada 1000 bulan. Ya, lebih baik daripada 83 tahun. Ya. Bapak Ibu rahimahullah, malam ini dikenal dengan malam apa? Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar. Satu malam saja, akan tetapi keutamaannya melebihi dari 83 tahun. Ya, lebih baik daripada 83. Artinya satu malam di mana kita beribadah di malam itu, maka nilainya, pahalanya lebih baik daripada ibadah yang kita kerjakan selama 83 tahun. Ini keutamaan malam Lailatul Qadar. Dan malam Lailatul Qadar ini hanya terjadi di bulan apa? Di bulan Ramadan. Ya, di sepertiga ingkang keberapa? Sepertiga pertama, kedua atau ketiga? Ketiga terakhir. Sepertiga terakhir. Berarti dari malam 21, malam 22, 23 sampai malam 30. Nah, 10 malam terakhir inilah ya waktu malam Lailatul Qadar akan turun. Tentunya hanya satu malam. Ya, Allah merahasiakan akan turun di malam keberapa? Ya, malam 21, mungkin 23, mungkin 24, atau mungkin di malam-malam genap bisa saja terjadi. Masyaallah muslimin, keutamaan yang luar biasa itu semua ada pada bulan Ramadan. Ya, oleh karenanya di dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kabar gembira
Kanjeng Nabi paring apa? Kabar gembira. Ya, memberikan kabar gembira kepada para sahabatnya dengan datangnya bulan Ramadan ini. Qad ja'akum syahrul Ramadan. Syahrul mubarak. Ya, sungguh telah datang kepada kalian bulan Ramadan. Bulan yang penuh dengan keberkahan. Kanjeng Nabi ngendika bulan ingkang kebak berkah menika bulan napa? Bulan Ramadan. Syahrul mubarak. Ya, bulan yang penuh berkah. Iftaradallahu alaikum siyamahu. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan puasa. Ya, dados poso Ramadan, siang Ramadan mereka hukumipun apa Bapak Ibu? Wajib. Wajib itu artinya kalau kita kerjakan berpahala. Kalau ditinggalkan kita dapat dosa. Ini wajib. Secara ilmu fikih. Menurut ilmu fikih, nek wajib niku kita kerjakan, harus dikerjakan dan kita akan mendapatkan pahala. Kita berarti kantuk ganjaran saking Allah Ta'ala. Lan menawi kita tilaraken, kita remehaken, kita boten tindakaken pramila kita badhe pikantuk napa? Dosa. Berdosa. Terus dosa mereka boten namung tumindak maksiat. Nggih, mboten namung tumindak molimo. Dosa mereka ugi kalebet nilaraken perintah ingkang wajib. Mereka kalebet tumindak dosa. Nggih, rahimahullah. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika yuftahu fihi abwabul jannah. Pada bulan ini pintu-pintu surga dibuka. Wonten ing bulan Ramadan pintu-pintu swarga, pintu swarga niku pinten? Cacahipun 8. Sedanten dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala. Wa yughlaqu fihi abwabul jahim, dan ditutup rapat-rapat pintu neraka. Pintu neraka pinten cacahipun? Lawangipun neraka pinten? Nah, nek pintu lawangipun swarga leres 8 nggih. Menawi pintu neraka pinten? Pinten? 7. Nggih, 7 cacahipun. Nah, 8 lawanging neraka dipun bikak dening Allah, 7 lawangipun neraka, 8 lawangipun swarga dipun bikak dening Allah Ta'ala, 7 lawangipun neraka dipun tutup dening Allah Subhanahu wa taala. Nika wonten ing bulan Ramadan. Wa tuwallu fihi syayatin, dan bulan ini ada yaitu setan-setan dibelenggu. Ya, setan-setan dipun bondo. Fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Di dalam bulan ini ada sebuah malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Man hurima khairuha, man hurima khairaha faqad hurim. Barang siapa yang terhalang dari kebaikannya, maka sungguh dia telah terhalang untuk mendapatkannya. Siapa yang terhalang dari malam Lailatul Qadar, sungguh dia telah terhalang untuk mendapatkannya. Masyaallah muslimin rahimakumullah, di antara keutamaan atau keistimewaan bulan ini, Allah membentangkan ampunannya. Allah njlembere pangapuranipun wonten ing bulan Ramadan menika. Sehingga ada banyak amalan yang ganjarannya adalah ampunan Allah. Wonten kathah amalan ingkang ganjaranipun napa? Ampunan, pangapura saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Antawisipun napa? Poso
Ramadan. Tersebut siam Ramadan. Kanjeng Nabi ngendika man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kenapa lagi? Dalilipun iki. Dalil menawi poso niku saged ngguguraken dosa-dosane awake dhewe. Hadis Kanjeng Nabi man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man shoma Ramadan sapa wonge kang poso ana ing wulan Ramadan imanan wa ihtisaban kanthi iman nggih pitados bilih siam menika dawuhipun Allah nggih pitados bilih Allah beri paring pahala ganjaran saking siam yang kita tindakaken ihtisaban kanthi ngarep-arep mengharap pahala mengharapkan ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi mongko bakal diapura dosa-dosane kang wis mungkur di dosa-dosa ingkang sampun dipun tindakaken menika badhe dipun ampunten dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Masyaallah muslimin rahimani wa rahimakumullah. Semanten ugi wonten amalan sanesipun ingkang saged nggih menika mbusak lan ngguguraken dosa kita. Yang tersipun Kanjeng Nabi ngendika man qoma Ramadan. Tak sapa kang nindakake salat bengi, salat malam, qiyamul lail, salat tarawih wonten ing bulan Ramadan imanan wa ihtisaban kanthi iman lan mengharap pahala saking ngarsanipun Allah ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi monggo dosa-dosane bakal diampura dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu rahimahullah, menika keutamaan siang Ramadan. Nggih, menika saged ngguguraken dosa-dosa lan kaluputan kita wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo nggih mulai sak menika mulai bulan menika bulan apa? Bulan Rajab nggih, bulan Rajab kita kedah persiapan. Nggih, kita sudah harus persiapkan diri dengan baik, tata niat perbarui taubat, siapkan diri kita untuk menyambut bulan suci. Dengan apa? Dengan menata hati, membersihkan hati, bersihkan dengan bertaubat kepada Allah. Persiapkan ilmu, persiapkan ilmu untuk menyambut bulan Ramadan. Sehingga Ramadan kita lalui dengan semaksimal mungkin. Bulan Rajab waktunya kita menanam. Bulan Sya'ban waktunya kita mengairi tanaman kita. Bulan Ramadan saatnya kita memanen. Panen raya kita nanti pada bulan Ramadan. Panen raya apa maksudipun? Panen raya amal soleh. Ya, memaksimalkan amal soleh. Sanes pahala. Nggih. Bulan Ramadan nek mboten poso nggih mboten pikantuk pahala. Nek mboten tadarus, mboten ngaji, nggih mboten angsal pahala. Nek mboten tarawih, nggih mboten angsal pahala. Nek mboten qiyamul lail, nggih mboten kathah anggenipun ibadah, kathah zikir, kathah donga, kathah sedekah, nggih tidak akan bisa panen pahala. Kita bisa panen raya ketika kita bisa memaksimalkan amal soleh di bulan tersebut. Bagaimana kita bisa memaksimalkan amal soleh di bulan Ramadan? Maka kita harus persiapkan, harus kita biasakan dari bulan Rajab ini. Jadi, kita harus sudah memulai bacaan Al-Quran kita. Mulai maos Al-Quran pun kita mulai rajin berdoa, rajin mengaji, rajin berzikir, rajin bersedekah, rajin sholat sunnah, rajin puasa. Apalagi bulan Rajab adalah bulan yang haram, bulan suci, termasuk bulan yang mulia.
yang kita dianjurkan untuk memperbanyak amal ibadah. Maka Bapak Ibu rahimahumullah, mari kita persiapkan diri kita dengan sebaik mungkin untuk menyambut bulan suci, bulan mulia, yaitu bulan Ramadan. Sehingga ketika telah datang dan telah tiba bulan itu, kita telah siap untuk bisa memaksimalkan amal ibadah kita. Dan tentunya jangan lupa kita juga perbanyak berdoa, memohon, menyuwun, tetunggu dengan Allah. Mungkin Allah Ta'ala mempertemukan kita, ya, mungkin Allah Ta'ala menyampaikan kita dengan bulan Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, pertemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah umur kami dengan bulan Ramadan. Berilah kami kekuatan, berilah kami taufik untuk bisa mengisi, memaksimalkan bulan Ramadan nanti dengan amal ibadah yang sebanyak-banyaknya, yang sebaik-baiknya. Itu yang kita minta kepada Allah. Jadi sekarang kita banyak berdoa kepada Allah SWT. Karena betapa banyak orang itu tinggal beberapa hari bulan Ramadan tiba, ternyata ajal sudah mendahulunya. Ada yang sepekan sebelum bulan Ramadan dijemput oleh Allah. Ada yang 5 hari ya sebelum bulan Ramadan sudah meninggal dunia. Ya, ada mungkin tinggal 1 hari ya sebelum datangnya bulan Ramadan, ternyata Allah sudah memanggilnya. Ya, maka semoga kita semua diberikan kesempatan oleh Allah di tahun ini untuk bisa bertemu kembali dengan bulan Ramadan dan mengisinya dengan amal soleh yang sebaik-baiknya. Kata Bapak Ibu Allah, sakit kalau aturakan 2 amal yang bisa menghapuskan atau menjadi sebab digugurkannya dosa-dosa kita, yaitu yang keenam apa wow? Sholat wajib, ya sholat 5 waktu, ini menggugurkan dosa. Kemudian ingkang kaping 7 napa? Puasa Ramadan. Siang Ramadan menika kalebet amalan ingkang saged ngguguraken dosa-dosa lan kaluputan kita. Mekaten kita akhiri, kita pungkasi kanthi doa kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.